tapi sing dolanan Maman, Mas Ruli, sing gak nutuk Ega. Heeh. Gak nutuk, gak usah saron cek keyboard ambek gitar, ambek kendang. Ya Pak Andre ya. Ayo. Lanjut, beling kok kancane, aku mesti dipakakno ning ngarep. Gentenan. Mas Rul, sini mbek Maman ambek Ega, ayo Kang. Maju Kang. Cek ditutuk Hilal ambek Linop. Ya, kapan meneh aku garai awake. Kapan maneh garap kancane iki wis. Tak kei anu Mak. Mantene rada iki, rada cek rada wong cek ono kringete gundul-gundul pacul tapi tak mbek tarian pokoke. Ya boleh gundul-gundul pacul. Sama cing ambek tarian lho, aku ya Pak Said ora. Nang arep aja ngremburi. Wis audiene nek kono audien. Tangane di sirah. Tangane di kepala. Di kepala. Terus gundul-gundul pacul kemalangan. Yugi wakul kemalangan. Ayo goyangan. Wakul di pasukane dadi salata. Wakul di pasukane dadi salata. Tangan di ngarep. Gundul pacul kemalangan. Yugi wakul kemalangan. Wakul di pasukane dadi salata. Wakul di pasukane dadi salata. Ayo malang re, kayak mochi. Gundul pacul kemalangan. Nyungi wakul kemalangan. Wakul di pasukane dadi salata. Wakul di pasukane dadi salata. Keringetan kapok. Ayo. Iki wong tuwek iki dulinan iki tenan. Astagfirullah pokoke dulurku seneng kabeh monggo. Dilanjut. Si apa karemu? Tak turuti lek saiki. Tangan Dik dengkul. Soro men. Sorone rek. Joget yo. Ayo apa? Kok ngadep nang ngarep. Tanggapan gak sepiro sorone nemen aduh aku yo apa iki. Kapan Wis. Ayo gundul-gundulnya ayo Mas. Yo gas. Pancet gundul. Dul pacul kemalangan. Ayo goyang Mas. Pacul kemalangan. Pacul pacul boyong urip. Bu, sing tengah sing gawenduti. Ayo tengah. Ganti. Sini. Ganti posisi yo. Jeblok kita jeblok. Se. Piye? Ngene lek kayak 1-0. Koma. 1-0. Oh. Halo bro. Blondang. Ya, 1-0, koma. Berat iki. Ayo, apa meneh tak turuti saiki? Suwe rajamu. Suwe ora jamu godhong delo. Suwe ora ketemu. Ayo dadi wayang-wayange. Ketemu pisan koyo kantoro. Iya. Ayo. Ya. Jamu godhong luntas. Suwe ketemu pisan wong Akhirnya ketemu bakat Ega kan. Ega cocok. Dino iki malam iki ketemu. Pak Andre. Lek beso enak. Oh, Pak Andre coba sampean model kayak jaranan. Gal langsung kejar. Ayo, kita tengah. Ketokane sampe selambune Mas. Maruli. Sampe ning ngarepe Mas Ruli. Ayo. Hey. Was. Dong ilu gak delok lu kabeh lu.
Ya iki rencana ini. Memang ono planning ke depan. Ya apa? Jagat Batara selain lagu pop rock iso, selawatan iso. Iki merambanan jaranan. Didadekno Jagat Batara Sari. Oh iya, ono turu. Jagat Batara Sari. Wis ono apa barongan iki ya. Ono celenge saiki dadi manten. Pelanggaran piye? Seneng arek. Seken. Dikongkon dadi celeng ngene. Aku tak nobrol. Asik. Iku tenan iki planning ke depan. Coba. Iku mau kendangane jaranan. Man Said sampean kendangi serampat Mas Pandre. Serampat. Ayo Man Said. Ayo. Serampat. Ayo kalau Pak, kancani aku Pak. Serampat. Jaranan pisan. Ya jaranan mana opo serampat Terus jaran model kayak aku jaran opo rek? Jaran ora pati kerumat. Jaran mana? Iya. Ekolane Bisa. Ketemu meneh bakate. Waduh dan bakate sampean apik. Pokok bengi iki ade los wis ono reme. Los wis. Ayo ya Allah. Ceritanya iki selawatan apa kartoloan iki? Mulane kan jenengmu Said. Oh iya. Dewa Haro Al Sapari. Ya bener. Said Bloncang. Iki wong loro itu iki. Sopo mang? Sopo? Supari. Dian Supali. Ya, cocok basis. Monggo pokoke dulur-dulur seneng. Pokok padha dulur seneng. Wis, pokoke dina iki bengi iki los nontekno masuk boyok muencel gak masalah. Korat karet gorengan kopi. Nah, ya apa? Ya. Hey! Loh. Lah, Man. Si. Korat karet gorengan kopi. Ana budeng diuber macan. hey, lho. Tak terus nih. Pak. Tutupno. Dua Said lagi beraksi. Sing siji ganteng, sayang sing siji pas-pasan. Amin. Walah, padha saite yo gelut yo. Ya apa gawe menurutmu ya apa iki? Bales. Ngono iku senengane emakku. Udah kaya gak bales yo parian. Aku kan gawe gak. Aku serasa terima. kakean alasan. Tak catet. Bisa. Wis. Sik, klerakno mik. Sita. Iki mang lak wis jaranan Malang. Aku gak harus jaranan Bojonegoro iki lho ya. Ya, jaranan Bojonegoro. Bojonegoro. Ayo. Jaranan Dampit. Sampai wis mari. Sik. Piye, pripun. Wah, iki penting. Wis dimulai. Ronggo Jagat Sari. Ono sengkonone kuli. Gonjleng, iblis laknat. Iya. Serapat. Ayo jaranan Bojonegoro. Oke. Aduh. Bojonegoro mek ngene. Mek ngono omong. Awak iki tayub. Loh, Pake. sik talah. Piye? Omongane congkake waduh, jan gak ngalang-alang. Makane rungono dhisik. Iya, tak rungono. Bojonegoro terkenale kayu jati karo tembakau. Iya. Begitu Anwar Zahid muncul, tambah kayu jati, tembakau dan Anwar Zahid. Ndek kene muncul maneh. Said Blontang. Aduh. Jadi wabil khusus wal khususan Dampit Bojonegoro terkenal papat. Tambah malih. Tambah malih. Gini. Kayu jati, tembakau, Anwar Zahid dan Said Anwar. Blontang.